Selamat malam Wong Ayu. Selamat malam Pak Tris. Untuk yang kedua kalinya kita ketemu di sini. Ya, tahun kemarin sudah ketemu. Dan juga banyak penontonnya luar biasa. Luar biasa sampai pojok kono, sampai pojok kono, pojok kono. Betul sekali. Ora enek wong lek pojok kono. Sing kono mau to. Iki nyatu kono sepi. Iki kabeh nglumpuk nang kene Cahayu. Alhamdulillah. Iki mau minangkani pamundhut saking jenenganipun Pak Yani kalian Ibu Ika. Bapak Yani kalian Ibu Ika. Iki pengusaha Rajakaya. Selain Rajakaya iki juga treke akeh sak Pagerwaja. Dulu katanya punya sapi ya? Punya sapi. Engko awake mulai digawani sapi siji-siji. Alhamdulillah. Nggih nggih Pak. Tak dongake Pak Yani loman niku. Yo nggih to. Sapi kena nggih tuku motor. Oh nggih Pak Yani sekeluarga itu wonge loman lho Mas. Apa meneh kaya ing wengi iki Cahayu. Iki wis ngundang awake ping pindho. Betul sekali. Dalam rangka 1 Muharram. Khususnya lek kaya wong Jawa ki mangingati wulane Sura. Bersih dusun. Bersih dusun. Dadi ben Sura awake dhewe iki muga-muga diaturi. Rene. Ngono ya. Nggih. Oh biasane kan lek balik ki artine cocok lho Pak Tris. Lah iki kan kita sudah balik 2 kali. Sok tahun-tahun berikutnya semoga nggih lebih lancar sukses. Amin amin Cahayu. Bapak Yani ingkang pundi? Bapak Yani ingkang wonten ngajeng mriku niki wae tasik nrima tamu nggih Bapak Yani. Wah, tasik menerima tamu nggih. Mangke diaturi minggah mriki. Nggih, biasane Pak Yani iki kudune ya lek jenengan karo Nduk Tia iki hadir sing saka Branglor. Lek saka kene Branglor ya. Nggih, kula saking Jogja. Jogja. Nggih. Pun pindah. Oh, pindah. Diaturi jumeneng. Mbak beliau gawe ditingali Pak Yani. Bile kersake tetembangan napa, lagune napa Pak Yani? Lagune napa? Nyawer mawon wong nggih siap. Oh, ya ora apa-apa nyawer tok lagune kene wae. Nggih, penak. Nanti sekiranya ada request langsung minta ke sini ya Pak Yani. Oke. Kalau begitu kita kasih satu lagu untuk malam hari ini di Rinvi bersama Restu Budoyo. Ceritane wayang. Napa Pak? Ora krungu aku. Kelinci ucul nggih nggih. Jawi Anoman cancot tumandang melengko wis dadi awu kobong gede jroning Restu Budoyo. Restu Budoyo. Boka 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 Itu
Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta ya Anoman si ketek putih sowan taman Sinta dijak mulai konangan Indra Citranapati ning Anoman ora dikete yo hele dalan ngalang kodi apa toko bilang waah padha mati gomblang omah gede padha dadi areng dosa muka sampai gerang-gerang ya iyo lagi ya ceritane wayang Ramayana ngaleng kodi raja ratu uta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih sowan taman Sinta dijak mulai konangan Indra Citranapati Anoman orang dikete bila dalam kodi apa aku bilang waah padha mati gomblang omah gede padha dadi areng dosa muka ya patene gerang-gerang